Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek nane bungkusi kolak kanggo takjil. Iki untuk rezeki kanggone Mbak Singapura. Tak gawe kolak bareng keben berkah. Inti dungakno karo wong-wong. Monggo nderek. Eng nderek ngicipi cek poso. Nanti hasilnya nggih. Hasilnya nggawe kolak dek ora tak dudusno untuk nggawe carane padha wae. Tak bungkus cilik-cilik engko tak ndumno cah cilik-cilik nek di sekitar elek nani. Iki tak kei duduh. Ini kan ya wis. Kan ku roto ben roto. Isine kolak waloh tape telo kolang kaling siti iki mau duduhe tak pisah mari gak duwe ada sing gedhi ade cilik-cilik kabeh kangge pemirsane sedaya monggo mangke mendhet nggih. Berek ngicipi mengke. Nunggu sih sak menene ben roto. Jare omongane pediget. Omongane tak get iki wesan. Krungu-krungu. Krungu nggih pemirsa. Nek nane iki omongane yo sak meni. Mbah Guang sibuk. Ibu kae resik-resik sawang. Engko mae diwangi lho ya. Kola enak paling. Ora tak cicipi, wis cicipi enak paling. Sugih ya. Mengke tak ndumke bocah-bocah sing ana nang desane lek nani. Sing ana nang luar negeri ya kebagian. Kebagian tungo. Muga-muga pemirsane sedaya tansah pinaringan kesehatan. Dijauhkan sengkala dari sengkala. Dimudahkan urusannya. Lanjut lanjut engko pas niki. Oh niki lek nani bumbu sirien mengke lanjut andum kolak. Arab iter kolak. Kolak-kolak 2000. Tapi engko kan dadine gratis. Ya. 2000 2000. Kasih bonus. Ya. Ayo ta. Yang gaji ta. Lah iki lho kasih ayo, bonus. Sini. Tumbas si kolak 2000 2000. Udah dapat bayaran kasih bonus. Tapi gulanya harus gula itu lho ya, gula lho ya. Asli lho. Enggak murah.
Berapa satu? 2000 alias gratis. Eh beneran. Ini apa sih dapat itu? Ya dua nek gratis ya. Eh barento iku barento. Bayaran. Jadi kanggone Mbak Singapura. Oh gitu. Ya, ya. Mohon doane Mbak ya. Ya. Oh ya Mbak yang ada di Singapura. Terima kasih ya. Dengarkan Mbak, dengarkan. Doakan. Saya doakan. Semoga Mbak yang ada di Singapura sehat walafiat selalu. Monggo dilanjut. Ya makasih ya. Iya iya. Kolak-kolak 2000 ayo ayo diborong-borong. Halo dengan kali. Dengan. Kanda. Alat. Kolaknya 2000. 2000, 2000. Kono lho. Ora. Lah foto kan kono ngene. Masuk gratis. Ayo. Alah bojone rek iki terjadi. Oh iya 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 sik sik. Bapak dhisik. Jatu-jatu gak seneng kenae. Wes ado. Ya Mbak, 2000 ini Mbak Mi tak kasih kolak. Nggih. Gratis ora ora tak kon tuku. Rezeki anak soleh. Eh, syuting ya anak soleh. Lah syuting lah. Alhamdulillah. Sini sini. Kene lagi syuting. Sampe niki nen. 2000. Kira nggo sampe niki. Tapi cukup nang. Ayo kolak kolak kolak. Pasti poso apa ora? Ayo. Siapa mau beli kolak kolak? Mur. Wis Mbak Mur wis. Kilo-kilo lewat iki lho. Saya tak tukoni. Saya tukoni, ditukoni. Tukoni kolaknya. Gratis. Tukoni kolak. Makasih kalau sama Bude. Iya nya, Dek. Ya ya. Mbak, kolak, Mbak. Omae cedak alas lek nani golek entong nang kene biasane. Mbak. Kayak ya. Kakak kan lho. Alu, Ari. Mate monggo. Nggih, nggih. Ayo udah buka nih, ayo udah buka nih. Iki ku ora gelem kok. Masuk Udin. Iki aku nenggone mak iki lho. Mas Udin. Heeh, Mas Udin lho aku dodol kolak. Ya Mbak, mak neh. Iya, kembang wewenan. Eh Tasa. Saya ini Mbak. Cindang laris aku. Aku selak kelak. Nah. Iki ngono critane. Heeh. Waloe meduk. Iya, iya. Dadi ngene. Ya dikasih iki kolak. Iki lho, tambane rene kuwi dian mbak iki. Soteng mergo iki lek mung sugih bering ning kene. Kuwi nang meduk prono soteng. Mbak Tasa. Mbak Tasa juga. Makasih. Yo, makasih ya. Lagi terlagi terlagi. Kula nuwun. Mbak Pur. Eh, nang omah. Eh, nang omah tak tinggal ngene yo. Lho, kok gak kondi. Mbak Pur. Wis gak apa-apa.
Iki tinggal nang omah ae. Iki dulure lek nani gak apa-apa. Kolak 2000 aja. Terima kasih. Coba kolak, Mbak. 2000 aja. Alias gratis. No prank. Ya, lagi lanjut gimana ya? Dah, yuk. Gratis. Gratis. Oh, bro, gratis. Di wonge. Mbak Rini semang. Jone ngarep apa? Sama-sama. Eh, sudah selesai sekian dulu ya pemirsa. Andume kolak lek nami, semoga-moga pemirsane sedoyo sehat walafiat nggih. Ya. Oke, lek nami tok, Mbak, njal semua nang luar negeri, Mbak. Wong Singapura iki lho jenenge wong Singapura. Iya, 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 mung kene. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.